Mas. Mas. Siapa? Mulai kerja sing hati-hati nendalan ya. Iya. Engko njaluk buka poso karo apa? Gendang di SMS. Karo susu Mas. Mas. Delok nada suarane iki ketoke ada maunya. Kalian njaluk sesuatu enggak? Lah lak tenan to. Mas. Kalian njaluk sesuatu enggak? Iya njaluk apa? Kan fotone kurang pirang dino meneh. Lah terus syaratnya apa? Durung tumbas baju baru. Ora sah tuku. Aku malah seneng nek kowe gak nggo klambi.